Pinario sambuting carita nenggih padukuhan Karang Kadempel inggih kasebat padukuhan Karang Tumaritis ya Kelampis Ireng mila to kasebat padukuhan Karang Kadempel awit kasinungan bumi ingkang subur dasar lemah mawur gesang kang sarwa tinandur ora mokal kula wekdal Karang Kadempel temah cekap pinangka panggesanganing para pramula sak praja Karang Tumaritis kathah tuk sumber ilining toya antawisipun pancuran belit sendang beji tuwin telaga mila senadyan to wonten kadadosan ketiga dawa sayekti datan rumaos kasatan Kelampis Ireng tetengering padukuhan wit kelampis ranipun cemengang ngrembuyung mapaning padukuhan wonten peperenging arga ora mungkal marga ingkang tumuju padukuhan Karang Kadempel yen kadulu saking katebian ketingal menggak-menggok manghayat minggahe ngarga yen Cinandra kaya naga nglangi kanan kiring marga gumelaring padu menapa pategalan mewah pasabinan gumelaring pasabinan sanadyan amung tinaneman parijata sutanandi budha ngangsak randha menter nanging saka wekel panggarape natkala semanten tanem tuwuh ketingal ledung-ledung wancine wis meh ngunduh kesorotan Sanghyang Pratangga Pati ketingal kuning gumrining kaya kencana sinangling katempuh lampahing bayu lembak-lembak yayah Jalonidi binarung suarane amung Naratresna getak tuwin busah peksi sinarengan suarane gamelan peyok gedha peyok tan rono gendhing saya ngamuwi asri senening swasana gumelaring pategalan tinaneman benguk kacang lembayung cantel jagung tela puhung katon ledung-ledung lombok terong katon robyong-robyong tepining marga tinaneman terus urip mituri katon patut ingkang legok marga ingkang tumuju padukuhan diuruk ingkang benjul den papras pekarangan pinageran tinata rapi tinaneman Palawija Karang Kitri antawisipun Pala Kependhem Pala Urmambat Pala Gumantung dasar papane gasik kaya temumpang ana umbul saka pucaking Aldaka iline denjoken pekarangan kanan kiri padukuhan iline pinara-para ora mungkal tetaneman Palawija Karang Kitri ketingali juru-yuruyu saged babar perbawa ayem adem tentrem ingkang ngrenggani padukuhan Karang Kadempel abdi dalem Punakawan Palawija pangkat Kilurah nama Kilurah Semar Badranaya Bujagati Nayantaka Kyai Duda Manganangunung Dirdyah Punta Prasanta Janggan Asmara Santa ya Sang Ismaya aja dipehi kala wujude sejati dewa kang mangejawantah tumurun madya padha kinarya pamomong para satriya kang ambek utama kagungan putra tiga den gombaki den kunjungi pinangka seksi denya dados pamomong para satriya ingkang pambayun Kilurah Nalagaring Asmanira Petruk Kantong Bolong Panengah Kilurah Bagong Muragil nalika semanten kejet kagur wekasan tepi molat rawuh ingkang bendara Yan Arjuna ya Raden Janaka
hupuh denyang ngacaran keparing Lurah Semar mecah sepining kawontenan rupeng daya pangjasmarane griya alah kalah nolo gareng kula mau Petruk mun kene rada maju nyadong sabdane bendaramu monggo kula derekke nalarira kang kadawanan Bremara manguswa kang ambrangan kadikarunaning kas awas kaneng marep malat sang Gondowastrat
Wastrat Mojo Haneng Margo Malat leng-leng lalu Hangulati Surya kang mangrangsang wayah umyus Hamarowoyan to Gus Ndara Janaka dering dangu rawuh wilujeng den ya pangestune Kakang Semar ora ana sambikala syukur bejo sewu kula nyaosken pangabekti kula den ora tak tampa sebabe nganggo dasar rupa Kakang Semar teko nyembah karo aku. Lah kula niki rak abdi sampeyan sing nyekapi kebetaning gesang kula niku ndara mila kula anggap sesembahan. Ojo banget Kakang Semar ngasorke marang pribadimu tata gelar Kakang Semar Ponokawan sejatine dewa Mangejawantah. Monggo aku mung titah samantah ora kuat nampa sembahe Kakang Semar yen perlu aku ingkang nyembah marang Kakang Semar. Lah yen ngoten kendel padha-padha mawon. Iya, rungok. Iki ngapa ya? Meget dadi sing do ngantuk. Glukaan. Kae lho ndaramu ki tak sembah ora kersa. Upama gelem ngono sing disembah malah aku. Lah kok bejo temen aku duwe anak lanang 3 edan 39. Ora ana sing do ngajeni karo wong tuwa. Mulane uripmu do gedengap-dengap. Ana paribasan ora iso mbuyang cuwek. Tani ya ora dadi. Bakul ora jebul ngingura Jaka ya mudar kabeh. Dek yaene kok malah nyepatani anak kita, Tru. Mbok ya wis seben. Wong sunine kok wong nyepatani mandi kira nek ora tau muni gek anake luput tenan. Wong kakek nitangi turu gregah nyepatani anak. Awan-awan nyepatani anak. Luwe-luwe nek ngadep panganan galak banget. Apa jane sunine malah nek wis ora iso muni bahaya iki. Nengno wae rek pangrintek setrume rak matek dhewek. Malah padake gramapun. Ayo mbakene daramu. Ndara Janaka bekti kula kunjuk iya tak tampa nala garing. Kula nyaosken pangabekti den iya Petruk tak tampa. Kula nggih apa kok ya wis kaya lambemu kuwi mau ngono wis. Oh ora iso ngomong kaya ning kula nggih kaya lambemu. Oh suwita priyayi wit kuncung nganti gelung nganti arep pudung matur ora dunung. Mengene nyaosken pangabekti ngene kok wis ora teyeng. Juk kowe iki sok arep dadi wong apa ngono kok. Lek ngingu kowe iki rak jan wit apa. Seprene kok ya meking ora cocok. Le banget Truk. Dalah. Kowe aja padha gojek. Aku tak nyuwun priksa ndaramu. Wonten apa, Gus? Situ-situ rawuh wonten gubuk kula. Kakek niki gawe basa situ-situ ki apa? Kuwi dialek nggonku. Situ-situ kaya ketok perlu banget ngono.
Kakang Semar. Kula kalenggan iki Kang Mas Werkudara Mendra saka kasatriyan mus antara Tri Madya Candra kalenggan iki. Ora ana kawekasan Kakang Semar Pandhawa tanpa Kang Mas Werkudara rumangsa ilang kekuatane. Kakang Semar dados Ndara Werkudara pun Tri Madya Candra kelenggan menika murca saking embanan. Iya. Kowe ngerti rek? Tri Madya Candra. Abdi piyayi kok ora ngerti, Tru. Tri iki telu, Madya ki tengah, Candra ki taun. Kleru. Madya Candra Tri telu Madya tengah Candra ki sasi. Kowe sing goblok. Candra ki taun. Nek taun ki warsa. Warsa apa kuwi? Warsa ki ngertiku udan. Nek udan ki rak wersa. Wersa ki wit gedhe, nek wit gedhe kuwi werksa. Aku angele basa Jawa rek. Warsa taun, nek wersa udan, nek werksa wit gedhe. Werksa ki arep, nek arep ki rak kersa. Kersa ki rak nunggu, nek nunggu rak ngreksa lho. Beda to Isan? Nek kula ning nggonku kae jenenge lasa. Omongan kok ditabrak Bagong kok elek kan. Sing ngeyel iki kowe kok rek. Dalah. Lah lajeng kepalingi Ndara. Waleh-waleh apa Kakang Semar? Ana sabdane Kanjeng Hyang Panembana biasa supaya aku merpeki pucaking harga kelasa. Nanging kaparingi Kanjeng Hyang kudu aku nganti Kakang Semar sak anake. Dalah. Yen ngaten monggo kula dherekken Gus mumpung tesih yaketen. Mangke nek awan-awan mindak mripat kula gebarateng saged. Iya Kakang Semar. Jeluk tumurun saking palenggan. Nganti ngawruh gading gadinganing pawukir pawukir mangika dosa sampun jengkar saking pelenggan lenggah malih. Monggo den kula dherekke mumpung tesih enjing nek awan-awan nang kendak mripat kula gebarateng saged. Semarang mauli ngendika ki Semar saiki kok Semarang. Wonten apa Gus? Apa matalu loro? Reng, matalu ki apa reng? Matamu. Oh ngono to. Heeh. Nggih, mripat kula sakit. Mbok tambani lara kok duja. Kula tambani bangsane rambang, pilis, tetes mboten nonton sing mari. Mboten nonton sing marake mari. Dukono mercon loro sing gedene padha gelas kuwi lho. Kalih. Heeh. Yuk digepuk dijukuk obate. Ora dikantil-kantilke cedhak mata kono yuk disumet. Mercone jebluk mata kula mari. Matamu ya jebluk sisah. Oh, Landoro Pak Tumpek ngono. Mulane ana matae kon nyumeti mercon. Reng. Reng. Muni meneh.
nek kon mlinteng lambemu tak plinteng. Padahal aku ora ngerti ngono. Diapusi. Aku iki kakangmu matek kiyaine sesuk iki wakil wong tuwa. Wajib ngajeni aku. Malah ngenyak kon nyampluk tak sampluk keputungan. Mun ya. Macem-macem. Era cemuwet. Mata kira nggo mlerok. Ireng entek karek putih. Druk. Kula Gus. Yudha mangkat yuk. Monggo. Ditmu 5.000 wingi isih. Tesih badhe kagem menapa? Atanggo tuku dawet. Ndoro kersake dawet. Dawet kan sing pikulane ana gambare gareng karo Semar. Aniki duwite lek kula salah teng ngisor boto niki Petruk ndungkel boto. Ora minggat tak bandeng boto padake kakekne Dapusia iki. Mitering rat saya
Nala Garing. Kula ndara mlaku ana alas aja nraju. Yen ana ngarep sing rada adoh, yen mburi sawetara bae. Perlu yen ana gama dirgama, gampang nggonku ngundurke. Nanging nggih ndara ingkang nraju menika Petruk. Nraju iki piye to Kang Garing? Ya mbuh ya. Kowe kira isane padul ya. Wadul mendundaki. Kaya apa iki? Ndara paring dawuh. Nek nang ngarep sing rada adoh nang mburi sawetara, perlu nek nagama dirgama gampang ling ngundurke jenenge gama dirgama kuwi sambe kalaning laku. Mongko sing nderek ajeg nang mburi iki aku ro Bagong. Kowe iki nderek Ndara gek nang ngarep, gek nang mburi kala mangsa malah jejeri Ndara. Lah kuwi nek ana apa-apa ora ngribeti ta malah kowe ora ngrasake. Aku nek nderek Ndara nang alas aene iki nek nang ngarep deg-degan. Nek nang mburi tratapan. Asebabe semlan nek kepethuk macan. Mulane sok meneh kuwi kudu eling wong sok gaweane iki sapa ngalas kudu ngerti karo ngelmu kehewanan. Ngono. Kowe ngerti to, Gong? Ngerti, mula aku ora tau dirasa wedi. Pamane arep kepethuk macan. Macan iki arep nubruk dengan sendirinya gereng. Saurunge macan gereng kowe gereng sik. Macane mesti wedi. Nek kepethuk celeng. Nah, nek celeng iki senengane nyeruduk. Sadurunge celeng nyeruduk kowe nyeruduk dhisik. Nek kepethuk tawon. Tawon iki rak ngentup. Monggo nek ngentup entupe keri. Sadurunge tawon ngentup kowe ngentup sik. Nah nek aku ngentup njuk entupku keri. Malah beneran rek nek kowe ra dientup irit tentrem badanku. Ora dientup kok tentrem kowe iki. Gus, ngatos-atos Gus. Iya, Petruk. Noti nang Karangabang nagih utang pati ludira kang manyembur-nyembur gagak rimang munia bangun eka siji dwiwata bumi nyokangku mingsir ana peteng dudu wengi ana padang dudu rina yaiku petenge ngantaka sak rupa terus kekayon sak prangkurung-prangkul kabarasa awit saking bantring Maruta ora kaya pedhoting Maruta yen Arjuna kepapak barisaning para yaksa eling-eling matak buta mambu gandaning satria mangrik lir singa nabdolawan sandya para Gandharwa jimedhul saka grumbul meyak glagalang-alang nyandu batu nyampe pangpating jergot pating galeru pating garu diak separan Netra
Para Pandhawa Tata Gati Wisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Panca Bayu Warayang Trining Rana Wisikan Gulingan Lima Lakanlah percaka pelai pilis lanat cing-cingkan panik momong manding momong Ratun sapa jeneng Dewa Mandi Mas sapa jeneng Dewa Mandi Mas sapa jeneng ana teja sumara jumundul ngayat tak kedhepke ilang wujuding tejana wong bagus ngaku wonten sapa jeneng Dewa Mandi Mas sapa jeneng Dewa Mas Dewa Mas sapa jeneng Dewa Mandi Mas sapa jeneng Edian di kula ewang ana takon di lah sampean sing kleru guneman kalih satriya niku mboten kemrutuk kaya grondol utah kurang cetha sing las-lasan nek perlu dicengkokke kaya ngapa upamane contonana ngeten Raden kowe tak takoni ya den ya sapa jeneng ngendi pinangkamu Raden kowe ndang aku jeneng lan papanmu den enggal pluku goleke yo nganggo tutup Bathuk Nonong kersane sing kuwasa aku nek krungu goleke yo nganggo tutup ki lak Bathuk Nonong malah eyup Bathuk Nonong kok kersane sing kuwasa mangkel aku wong takon kok dadak nganggo kencik-kencik lah iya Gus opo awake dhewe ngalah wong ngalah niku rak dhuwur wekasane aja pindara ngalah ngendika mangke nek ngrika dikalahi ora kena ditandangi ngoten iya Petruk ora mengkono buta pitakon ngampiak kaya wong jala getak kaya wong usah manuk balik suruh genti aku takon kowe buta ngendi danggamu sapa pracikamu apa takoni durung aku mesti takon junjung dongko ngarep ora ana widodari anane buta papane dongko bener nanging ajar aku buta sembarangan handeling prajurit kok dandang mangure Tetya kala pecat nyawa ya ingkang mburi Tetya kala samber nyawa kowe sapa Den pamadyaning Pandhawa Satriya Madukara sapa jenengmu ora ana jeneng kekasih ing katon sithik kesosor gebagusamu sapa kekasihmu Den Dananjaya Harjuna Dananjaya Harjuna Janaka Kumbang ali-ali Wili Kidhi Permadi Setya Margana Wibaju Gudakesa Prita Atmaja Pandu Putra Siwa Sidalara Nini Lara Mata Siwara lagi niki wong elek ya wis ket mau guneman kok karo merem jenengmu sapa
nala gareng. Nala gareng. Pancal pamor, pegat waja. Pegat waja cekruk truna. Cekruk truna Jawira Njambon. Jawira Njambon Imo Tatit. Imo Tatit Tusya Bledek. Mau lanjut Tusya Bledek. Kuwi jeneng kabeh. Jeneng kancane barang. Jembrono jenenge kancane kanjake. Sing gedhe dhuwur Petruk kantong bolong. Nah, sing mburi dhewe gong dibak. Bagong gong dibak. Jeleh mendina kok Bagong. Gong dibak. Nah nek Bagong gong dibak nek gareng, ayo reng digah. Nek Petruk yuk to walien. Ayo jenengku tok walak suwek lambemu. Ayo walien yo. Ora sida, Tru. Mangulon marang menyang endi, Den? Ngetutke lagu ning sikil nuruti budi pengangen-angen. Angon kedheping netra. Manuk mabur karwan pencokane lumaku ning manungsa tanpa jujukan. Satru jaya dalem. Kalih ora kena wacut. Ora ana gawar kentheng balikke wong mlaku. Ora perlu gawar kentheng sirah buta pating jenggelek. Sirah buta pating jenggelek tak sampar tak sandung. Ana rambut gubet sikilku ganggu lakuku tak candak. Tigas janggane mungsuh ngrang pusaka. Tabuhane mungsuh dening aku, wedine apamu? Kalah gagah gedhe. Kemuluh mega sapitura bakal golek sambatan banting batanging buta. Kalah dhuwur anci-anci Guru Mahameru ngantem sirah buta rumangsa ngrangsang. Uta sugih guna pinteran japa mantra jejaya cimat kemat. Ora watak Arjuna meguru batanging buta. Trapna japa mantramu duna dungkaping pangetraping ukara lena prayitama gendhir pecah sirahmu babu adoh sawat tidak saut pedhot tanggamu.
mati aku ne. Aku wis ketekan tukang penjabut nyawa. Badake mulai kataku. Kula nyuwun semaya nggih Kyai. Ora kena le kudu ora bayar kropyok dina iki. Wah, kene iki wong dhuwur mau. Karang hooh. Mbok aku njaluk tulung mang tambane. Kena ngapa to? Kena keris. Kerise sapa? Keris kula dhewe. Mulane semene iki awan-awan aja sok dolanan keris ya. Ora wis ngerti to? Keris ki anggere entas nggo dolanan kuwi njuk nyuduk ngono. Kandhane sok angele ra jamak. Nggih. Lan wong lunga ki semene sok sumekta. Apa sing perlu digawa nggo pertolongan pertama mbok menawa ana alangan. Kaya aku dombulah barange nggawa. Nek suwek sak nggon-nggon sarunge rak dondongi ngiras. Ki brambang mentah aku ya nggawa nyadi mamah. Aja dulu dilepeh kene. Nggih medhaki niki sing tatu. Ora tak nggo medhaki wudunku dhewe. Wong arep mati kok digongkon. Akan mamah kan untu ya. Meneng wae to. Aku ki jane ya wasis nambani wong lara. Ning eleke aku ora tegelan. Dadi aku krungu wong nangis ki yo keronta-ronta. Keris tak jukuke sik, kok nek keris kena njuk tatu tak tibani japa mantra. Kok nek njuk mari ning aja nangis. Nggih, karone wis gedhe kok nangis. Aduh, mung kapak-kapake yo aduh kowe iki. Gelani sing arep mandang. Le aduh nek ditandangi. Durung ditandangi kok aduh. Karo aduh ora aduh. Ket-keti. Aduh ngono. Ora muni meneh. Aduh mati aduh. Aduh. Ya wis direndo ya wis. Wis arep kena dibalekke meneh. Antarane nek ra entuk ya. Mula ya meneng wae to. Aku nek somong ora tegel nek wong nangis. Nggih, meneng wae to. Kandhane angel kuwi. Aduh. Mudyar sandangane rada mudhuk ya. Gawa apa, Truk? Gawa sandangane buta mati. Open anake cilik-cilik kena sawan buta mudyar kowe. Oh iya to, tak bareke ya. Wis. Merek barang ras pira anakku mecicil malah kokan ragat. Wah tak joko kok didhisiki. Gawa apa, Gong? Gawa sandangane buta mate. Lah kok tak gawa? Ya men sing duwe entuk kok. Anakmu rak cilik-cilik to, Gong. Sok ya do gedhe. Kena sawan buta lho. Ora go mulih terus nang pasar dol beres. Oh lah kalah rigen aku. Buta tata gati wisaya galono galayakan maringkut ringkut. Bujleng-bujleng iblis lanat kancaku maju mati mundur dadi bayangan suwe dadi kanca ora tau gede tetes wuruh nandang bilai sapa den Arjuna kowe sapa Dedyakala bedhut riwut aja kecewa semu tumrap wong negur pring dapur aja tok pilih sing lempeng rampeten karo sing bingkong belakno patine kancaku kepara ngarsa wani mungsuh aku dene apamu aduh sawat tidak saut sampir ke pundak
gangkelak limpamu. Angasta Gandewa Dibya Mustisara buntal Rukmining gading Tekswara tumilah murup kumilat ngarap-arap mancat ngayat ing embat-embat Gya tumanduk Susila sinuk menglogo lepasing braja lir tadit ora-ora buta tenagamu kaya barungan ditanggap dadamu karo godhong lumbu atos godhong lumbu kena kerisku mati ngadeg ana dalan tanpa sambat nala garing Wulandara badang buta nang dalan guwangen mengko ndak medeni wong liwat nggih sangu tembang pangkur tim dongguang badang buta persis mingkar mingkuring ukara persis tim dongguang badang buta buta mati sajake kena keris wah awake kok lelemu uripe sajak ketama wis dilalah dadi kersane simbah buyut perang musuh karo Ndara kena keris terus mokek ora sembodo dek rung kena wah gawat diruwe ora wangsulan ning mencep tok. Kene kena pindho njut nlambrat. Kene. Wah. Kena pindho njut nlambrat. Sikile kecethit. Nah, tangane ngene ora wani nyo. Ayo. Wah, iya. Ndara ngapusi opo buta urip niku kan Bang padha karo kula mang pakake buta kowe bodho kaya ngono kok dianggep urip iki wis mati nala garing wah kuwi ayine kepelaset-pelaset kok angkat Ndara iki piye wong isih urip kok
Waduh. Ya. Truk. Butane ngamuk. Butane ngamuk pirang-pirang piring entek kabeh. Hai. Wah, wedi tenan nek ngono ki aku. Jan wedi aku. Wah, medeni. Wah, wedi iki ya gek minggat. Kene selak abot e balah. Lah sak ora ngerti butuh urip kok sikile papat. Kowe iki senengane gawe cilakane kanca. Donge gareng sing guang. Kang gareng gemang mergo saka tekonmu. Ayo guang. Guang luwih. Kene ana gawean ngono iki. Anu Bagong ki wong Nektra Hartono. Nektra ki mata Hartono ki dhuwit mata dhuwiteng. Angger krungu tembung dhuwit ngono cenining. Butane gawa dompet kebak dhuwit. Bejo. Pek dhewek truk aku bagai truk sing keri guang. Oh, lah ngapusi. Petruk ki uripe karo ngapusi. Nek ora ngapusi modiar ayae. Kok ya aku ora kelingan ngono lho. Nek Petruk gawene ngapusi. Jian sapa sing atak-apusi? Gareng. Ora iso gareng tukang ngapusi e. Arep apusi. Coba nek ndara. Ndara. Kula kecekel buta ndara. Ora mati Dewi tak labuhi Bagong sing kerinduan. Ula druhun. Wong darane kok ya dapusi. Apa Janaka arep kalah karo Panakawan. Kakang Semar. Aku kecekel buta. Truk, kae daramu truk, rebuten Bos, mboten mati dhewe, kula labuhi sing kerinduan. Ngerti ana ning ngono ya guang mau rampung. Iyayine ya melu-melu sing kerinduan. Utane ya ngono. Sok meneh nek krasa arep mati ki nyemplung kali dhewe. Ora ngel-ngel ki sing urip. Guang jurang ngono sesuk go mulih tandur nang latar nggo medeni wong ulem-ulem Buta-buta dadi wisaya kalono kancaku maju mati mundur dadi bayangan Bambang belakno patine kancaku maju untal malah rampung carane buta kene awan lamur omong dememeng ngarepe gawe kejugangan meneng gae pendem urip-uripan tur ringane ming cukup ronda malam biyen iki wiwitan iki ming gender diduduk cara saron. Aku saiki sarone njuk do melu. Nokne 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 noni ni noni nanun. Perang nek sewengi iki ngene iki terus sindene sing seneng. Yen ming do ngantuk. Toto kati wisaya desa meneng ora kuwi suluk kaya api-api omono suluk lha iki ana wayang kok disulukke kok gemang iki piye lha kene iki ana wong ana jenengmu sapa Petruk kowe ini aku ya diktiyo kalau Toto Gatro lanang apa wedok kuwi lanang ngono kok wedok kowe ndek bojo wis
pindho. Bojone loro. Ora mung sitok. Sing dikik matek. Gak tok gampang tak tekak. Wong edan. Di anak wis uru. Wis supit. Wong edan iki anak dibujuk takone supit. Lho iso lho wis anak dibujuk bulurung. Ning ya wis, wis. Ora ngandel aku. Wah, keronto-ronto aku nek tok paido. Aku muda kok. Aja. Kok muda. Sluku-sluku bathok. Bathoke ela-elo. Sirama menyang kutha. Lew-lehe payung mutra. Mak jenthi clolo lubah. Wong mati ora obah. Nek obah medeni bocah. Nek urip golek duit. Wah seneng aku kuwi Kang. Ora sida perang wae ya. Wong perang ki rak wengis. Aku tak kulak gending klebu sing tok unek-imu. Seneng sesuk arep tak gawa nang Hawaii. Ane kaya iya. Piro rekamane kira-kira piro Kang? 75.000. Wah, kok larang. Nggak piro? 5.000 ora itu. Rasa bayar. Menungso kaya ngono. Ngrungokke tok wae. Ora bayar. Aku arep duweni kok. Lah ya ora mung 5.000 kok. Dek mung 5.000 iku lek ku nguntet kae bojoku. Ngantek lek ku nglempit cilik. Ya nek ora entuk ya trimo. Ya aja muntung ya ana bebasan tuna sak atak ning dadi samak. Dreneng wong iki. Ana iki do ngantuk ora. Bayar. Yo 5.000 tenan yo. Nek ditakoni karo kancamu ora mbayar ngono ya. Wis nek nomor 5.000 kuwi. Aku wong dadi sedulure ngono ya. Ya. Piye contone? Sluku bathoke ela-elo sirama menyang kutha lew-lehe payung mutra mak jenthi clolo lubah wong mati ora obah nek obah medeni bocah nek urip golek duit. Aku seneng sing nggon duit kuwi lho Kang. Usluk. Lelekas ki ora ning slu. Lah ya slu, lah ya usluk. Sluku bathoke usluk. Ela-elo. Bathoke ela-elo. Sirama usluk. Sirama menyang kutha lew-lehe payung mutra mak jenthi usluk. Toko ngono diwarahi ya angel kepruk mudyar wis. Mati rampung bubar. Raup mulih nang kajor. Buka wayang wong. Rampung raup mulih. Bos. Sedaya Gandharwa sampun tumpes-tapes tanpa sisa.
Desma Coba diwangsuli maneh kok tak nematke iki lho. Batin setiamu selendang biru tetap ono janjimu selendang biru. Kuwi gendhing apa Petruk? Menika namung gendhing dolanan. Lendang biru, lendang biru. Nggih. Alah, wong nek ketrima guru kok ngene ya takokke. Bagong ngene ana wong sing dadi kawigaten, sajake kok meri. Kakang Semar. Kula den paran pawartane para Gandharwa. Tumpes tapis tanpa sisa, ludes keles tanpa tilas. Sedaya kenging katigdayanipun baguse Ndara Arjuna. Mengkono Kakang Semar. Nggih. Yen mengkono ayu dajat kelakune daya-daya tumeka. Bocah ing harga kelasa. Suwawi Gus kula dherekke. Mangga Ndara kula dherekaken. Oh, kapareng Dyan Arjuna nglajengaken tindak. Kang kinarya sambeting carita nenggih negari Ngamarta. Lamun to kinong saking Mandrawa kaya nggondo kusumaning bangsa.